wasidqil azmi lan temening sejo ala alla ya'uda ing atase yen to ora baleni sapa murtakib ira mislihi maring misile dzambi iku khabare amma uzmatu dzamb iku fahiya mongko utawi uzmatu dzambi allati tahmilu murtakibahu ala taubati minhu wal iqlaqi an iku uzmatun gede mahmudatun kang pinuji wahya utawi uzmatun mahmudah iku min alamati imanil abdi setengah saking piro-piro tetengere imane kawula. Kala ngendika sapa Ibnu Mas'ud Imam Ibnu Mas'ud innal mu'mina suhune wong mukmin iku yara ningali sapa mukmin dzunubahu ing pira-pira dosane mukmin ka'annaha kaya-kaya suhune dzunubah iku fi asli jabalin ing dalem poke gunung ya khafu tegese wedi sapa mukmin ayyaqa ing yen to tumibo apa jabal alaihi ing atase mukmin wa annal fajira lan stuhune wong kang lacut iku yara nekodaken sapa fajir dzunubahu nekodaken to ningali melihat dzunubahu ing pira-pira dosane fajir kadzubabin hale kaya lalat waqa'a kang tumiba dzubab ala amfihi ngatasé irunge fajir qala bihi hakadha qala ngucap sapa fajir bihi kelawan dzubab hakadha kaya mengkene ya cilike dosa artine napa niku dia meremehkan fa aqarahu mongko nuli maburaken penggusah nggih maburaken sapa fajir ing dzubab wa yaqulu lan diucapaken apa inna ta'ata stune ta'at iku kullamastusghirat semangsane den wilang-wilang cilik apa ta'at kaburat mongko gede apa ta'at indallahi ana ngarsane Allah wa innal ma'siyata sunne maksiat iku kullamastu'zimat hari kalane den wilang-wilang agung apa maksiat sahurat mongko cilik apa maksiat indallahi mungguhe Allah la ya'zumu dzambu 'indaka 'uzmatan tasudduka 'an husni dhanni billah fa innahu man 'arafa rabbahu istasghara fi jambi karamihi dzambah nggih dosa niku boten dianggap agung nggih kaya agunge dosa kang nganti gelem nyegah saking husnudzon kelawan Allah. Artine saagung-agunge dosa niku ya ora kaya agunge dosa sing nganti nyegah nganti menghalangi saking husnudzon billah sehingga dumugiaken dumateng putus asa. Lan niki dosa ageng ingkang kemudian mazmumah kelanten sampai kepada menghilangkan husnudzon kelawan Allah. Jadi bahwa agung ingkang mazmumah niku menganggap agung sing nganti putus asa. Lah niku sababipun karena boten mangertosi sifatipun Allah. Allah Maha Ghafur. Allah Maha Rahim. Inna rahmati wasi'at kulla syai. Inna Allah yaghfiru dzunuba jami'a.
innallaha la yaghfiru ay yushraka bihi wa yaghfiru ma duna dzalika liman yasha. Sehingga agunge dosa banjur dipandang menjadi boten dipandang, menyampaikan dia kemudian berputus asa sehingga glowor sekalian. Dan ini malah lebih besar daripada dosa itu sendiri, karena sampun boten berbaik sangka kalian Allah. Balontan hadis qudsi dipun dikaaken, lamun menungso teka maring Allah nggawa dosa takar gunung, mak numpuk-numpuk ngukuri gunung, pangapurane Allah luwih gedhe. Mila wonten kata batul ulama, ayat yang paling arja, paling memberikan harapan adalah innallaha yaghfirudz dzunuba jami'a. Anane wong niku kemudian putus asa melihat dosa besar atau dia merasa salah besar dan tidak melihat kepada ampunan Allah lebih besar. Niku kan ukur mandek nang awake dhewe, artinya hanya melihat diri, tidak noleh boten melihat dhateng sifat ampunanipun Allah, rahmatipun Allah, jembaripun Allah, sayangipun Allah kalian menungso. Miroti yang ingkang mangertosi, ingkang mengenal Tuhan secara hakiki ya, artinya benar-benar mengenal Tuhan, maka melihat dosa wonten ngarsanipun Allah punika alit, walaupun dipun tingali ageng wonten ing awakipun piyambak, tapi dibanding kalian lomanipun Allah, kalian karomipun Allah punika menjadi sangat kecil. Mana sih ada dosa ingkang boten dimuat wonten ampunanipun Allah. Adapun dosaning gedening dosa ingkang kemudian membangkitkan pelaku kemudian taubat dan berhenti al-iqla' anhu dari dosa tersebut dan punya napa niku nggih azmu, dia itu sungguh-sungguh akan berhenti dan tidak mengulangi, niku adalah pandangan besar, pandangan agung itu ingkang mahmudah, ingkang terpuji, karena termasuk tanda daripada iman. Karena kemudian dia taubat, marini, terus orang baleni. Ya, syarat taubat niku menawi mboten nonton hak Adam kan memang 3. Napa? Marini, getuni, marini, orang baleni. Lah angger wonten hak adami mesti kedah mengembalikan hak adamipun, kedah istihlal datang menungso. Ketika tidak terkait dengan hak Adam, maka satipun nggih namung 3. Nggih punika getuni, marini, orang baleni. Niku adalah an-nadam wal iqla' niku kita muruti mareni lah. Sidqul azmi niku artine ora baleni. Ketika pandangan dosa itu besar tapi membangkitkan pelaku bertaubat karena merasa bersalah, salah besar dengan Allah. Karena niki kan beda-beda pandang ya. Wonten ahli tasawuf ingkang memandang tidak ada dosa kecil. Tidak ada dosa kecil. Karena apa? Yang dipandang adalah Tuhan, adalah Allah. Mungkin secara pandangan umum jenengan dupak atau nyelentik atau nabok kancane niku dianggap kesalahan kecil, nggih mboten. Tapi sama-sama nabok, enggak sing nabok bupati.
Nggih, cobi. Nah, artinya bahwa dosa kecil dan besar kan karena pandangan. Ya memang ada hakikat dosa kecil dan besar, iya, tapi bahwa ada seorang sufi yang memandang tidak ada dosa kecil karena nopo sing dosani sapa? Wong sing dosani Gusti Allah. Nah, bon niki kita belum tidak bicara napa niku pengertian dosa kecil, boten artinya bahwa satu pandangan tadi salah satu ngalipun ulama tasawuf. Benar pemahaman secara fikih ya kecil dan besar kan wonten pedomanipun. Ketika ada ancaman berarti niku dosanya besar, atau ada had niku berarti dosanya itu dosa besar. Ketika yang diampuni dengan syarat bertaubat. Kalau dosa kecil niku tidak ada had, tidak ada ancaman yang tinggi, dan dosa akan diampuni Allah dengan perilaku baik atau beribadah. Contohnya tadi setunggal sholat niku menjadi pelebur dosa di antara dua sholat. Setunggal sholat punika melebur dosa ingkang wonten antawisipun sholat tersebut kalian sholat sanesipun. Sholat subuh mungkin dumugi sholat zuhur, maka menjadi pelebur dosa ingkang wonten antawisipun subuh zuhur. Menungsa salah maning tapi mengko asar sholat maning, maka sholat niku menjadi pelebur di antara dosa sing wonten antane zuhur lan asar. Begitulah seterusnya, sehingga wonten hadis ingkang ngendikaaken menungso niku besi sekang dosa sebab sedina sungi adus ping 5. Kanjeng Nabi ngantos ndamel gambaran dhateng sahabat kepriwe cara sampeyan ana wong nang ngarep omahe ana sumure, setiap mlebu omah adus, metu maning adus nganti sedina ping 5. Cara sampean kuwi esi ana kotorane apa ora? Jere sahabat mboten Kanjeng Nabi, ya kuwi gambarane salat. Maka salat menjadi pelebur dosa ingkang wonten antawisipun salat sanes. Lariku ingkang maksud tenggene salat tenggene napa innal hasanati yudhibnas sayyi'at niku landasan Al-Qur'ane, makin niki hadisipun. Adalah dosa-dosa kecil ya yang dengan perilaku ibadah niku sampun gugur dhewe. Sampean mungkin tersliwat weruh prawan sih lirik ya, mungkin rampung terus wudu tapi aja memperkecil loh nih maksudnya. Ini lagi omongna hukum ya sini. Kemudian ya tekam MBC rawuh wudu, nah ini kan ambrun dosane. Wudu asaplah. Tapi ini kan jangan diartikan batu kila, dosa cilik kila niku berarti kan meremehkan, tidak, tapi kita tetap merasa itu adalah suatu kesalahan. Suatu kesalahan, tapi ketika kita memandang kepada Allah, kepada karamullah, kepada fadlullah, maka akan menjadi kecil. Dados dosa niku mboten sampai menyebabkan kita putus harapan dan putus asa. Sing mboten sae niku memandang dosa terlalu besar, yang besarnya itu sampai mencegah kita berhusnudzon dengan Allah. Niki sing terus ala niku. Akhiripun ngelemporok sisan gawe tinggal ibadah karena merasa tidak diampuni oleh Allah. Niku sing salah mriku, sing gede niku malah gede salah. Jadi kita tidak lagi memperkecil dosa, tapi bahwa jangan pernah berputus asa dari rahmat Allah.
ayatipun mangkene sampun kula waos a'udzubillahi minasyaitonir rajim innallaha yaghfirudz dzunuba jami'a. Napa malih wong sing kalimah tauhid niku pun lancar karena penggaweane la ilaha illallah sehingga wis lancar nganti wis mapan atine wis bisa urip ya. Kalimah la ilaha illallah niku tertinggine iman, bahwa iman adalah napa? Sampai 70 lebih bagian atau napa? Cabang-cabang, dan tertingginya adalah kalimah la ilaha illallah, terbawahnya adalah imatatul adza. Sampai melaku nang dalan weruh-ri disingkirna niku minal iman. Anggar sing ora duwe iman kan main kawus terus kepatuk kawusen gawe lagi sepajan atine ge lah kaiman hal sepele kayak gitu wis ora masuk gitu. Mohon. Adapun dosanya dosa sing kemudian membangkitkan pelakunya taubat, dan niku anggapan agung ingkang sae, dan niku tanda-tandanya imane seseorang. Milo jangan pernah kita membuat orang niku putus asa. Niku salah besar. Nggak boleh kita bikin orang banyak kan. Wong sing carane suci banget dan merasa suci memang ora tahu salah sehingga weruh kesalahanku sehingga kadang-kadang dia bicara kepada orang sing urung seperti dheweke sing nganti dheweke niku kemudian putus asa. Lah apa teman sedane ora sembayang san gawe lan iki medeni niki. Nah, medeni. Nggih. Bon. Niki bangsane wong-wong sing napa niku model banyak dari orang yang ahli ibadah niku yang suka begitu. Niku biasanya mandan keturunan aliran napa nggih? Di dalam akidahnya. Jadi menganggap bahwa dosa itu bisa menyebabkan kekufuran. Nah, ya dheweke lan dasar hadis tapi pemahaman ingkang mboten bener. Ada Abdurrahman Al-Muwallad hari ini masih di penjara di Saudi. Dia beranggapan bahwa semua orang itu kafir, hanya dia yang muslim. Karena apa? Mati ketika dia membaca hadis la'anallahul yahud, ngendikane Nabi Allah ngelaknati wong Yahudi, mereka membikin atau menjadikan kuburan nabinya sebagai masjid. Dia itu orang di Madinah melihat bahwa makam Nabi kan di dalam masjid, sehingga dan kemudian protes dan dia mengatakan semuanya yang di Madinah kafir karena ridho dengan adanya makam di dalam masjid. Hari ini sudah ditahan. Dan itu berjanji agar metu kang tahanan Arab mengadakan napa niku pemberontakan. Ya, silakan. Itu kan karena adanya pelebaran di awal, bukan bahwa makam Nabi gitu tetap wonten dalemipun Dewi Aisyah, dan sampai hari ini tidak dijadikan masjid. Nggak ada orang yang sholat di makam karena makamnya itu terpagar sehingga sholat itu gitu wonten masjid. Dan itu dengan pedoman hadis niku kemudian dia beranggapan semua orang itu kafir. Hanya dia satu orang luar biasa. Omber banget. Itu lagi mlebu omber sewekan. Bagaimana ridho dengan napa niku kekufuran, dia itu kan berarti mengkafirkan orang.
wonten hadisipun mangqala li akhihil muslim ya kafir faqad ba'a bi ahadihima. Lah Mu'tazilah niki termasuk sing ngendikaken hilangi iman dengan orang itu melakukan dosa besar. Niki sing mau kula ngomaken firqah niku termasuk firqah Mu'tazilah. Hilangi karena tadi beranggapan keliru karena ya ini mboten ngaji atau ngajine mboten tutuk sehingga dipaham sendiri ya mboten mampu. Makanya orang yang belum sampai pada derajat ijtihad secara pribadi harusnya mengikuti fasalu ala dzikri in kuntum la ta'lamun, sehingga mboten salah paham di dalam memaknai Al-Quran atau hadis. Kita menggunakan kitab ulama, bab kita niku muride ulama lebih aman. Imam Nawawi pun nate kula critakake ingkang alim pun luar biasa. Kitab sing sampean ji wonten kitab Safinah, wonten kitab Syarah niku Sulamut Taufiq, wonten sampai kepada tafsir Marah Labid, tafsir Munir 2 jilid karanganipun Imam Nawawi Banten. Niku menjadi mufti wonten ing Makkah Al-Mukarramah dan menjadi Imam Masjidil Haram. Jadi sangat banyak ulama Indonesia sing berpengaruh internasional. Wonten Syekh Yasin niku sangat kathah di Indonesia niku luar biasa. Orang tidak menganggap luar biasa karena ya mungkin biasa di luar. Jadi orang ngerti, padahal difahami luar biasa.